seandainya wong-wong ki mau nggih kabeh wong awal, wong akhir, menungso, jin njaluk ning gone Gusti Allah gitu. Terus kabeh sing njaluk niku diwehi karo Gusti Allah, apapun yang diminta diberikan nggih. Niku Gusti Allah ora bakal kurang keratone. Leh ngabulne kuwi mau nisbate mung kaya dom nalikane dilebokne ning gone segara. Dom dilebokne terus diangkat. Tetesane niku lho nggih. Sing netes niku lho nggih. Niki wis kena kanggo ngabulne sing njaluk sak munumban niku wae. Lah awake dhewe niku lek brengkel karo ora akeh lah. Salat yo brengkel, sedekah yo brengkel, kon sedekah siri. Corona ora oleh rame-rame ya padha brengkel piye sedekah ora oleh rame-rame kondangan gak oleh rame-rame kon gur kon ider tok. Lha padahal jane kan bener sing pundi jane. Ya ta? Lha jenenge sedekah niku warajulun yatasaddaqu biyadihi yumna. Wong lanang sing gelem sedekah dengan tangan kanannya sampai tangan kiwane ora ngerti. Tapi jenengan kan mboten ngoten niku. Enek Covid ora oleh kondangan rame-rame. Nek kondangan butuhe nek jenengan arep sedekahan, masak diwene tangga-tanggane. Niku lak kudune malah luwih hebat to. Nggih mboten. Nuhuni hadis niki wau. Tapi kira-kira wonten gremeng mboten? Gremeng. Arep kondangan ora oleh. Ngoten lho ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Syekhina Muhammad Nawawi bin Umar Al-Zawi Sumaila hadrati Syekhina Syekh Syihabuddin Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Ahmad As-Syafi'i wa usulihima wa furu'ihima wa ahli silsilatihima wa jami'i masayikhihima wa man intasaba ilaihima lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Summa ila hadrati jadadil krabya al-awwal usulihim wa furu'ihim wa ahli silsilatihim wa jami'i masayikhihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nerusaken ngaos Nasaihul Ibad nggih. Terus niki mengke nek saged buku digawa mulih gak apa-apa nggih digawa mulih ya mengke lek enek keterangan-keterangan sing penting ditulis-tulis dhewe ngoten nggih. Masalahnya apapun yang diterangkan di sini ya namun nerangke dan hal itu nanti ngoten nggih sing berkaitan kalian hidayah manggon teng kene atine jenengan niku sing ngerti jenengan ki mbak ngoten lho nggih. Jadi sing penting apa ditulis mungkin nek neng omah iso maca ya disempatne membaca kalih dieling-eling ngoten nggih. Niki melih-melih asal dari kitab Nasaihul Ibad niku dipun karang kalian sinten sing napa jenenge Munabihat ya. Munabihat listiqdadil yaumil ma'ad niku sing aran Ibnu Hajar Al-Asqalani. Niku terus gak usah ragu. Iki sahih apa ora, iki tenan apa ora riwayate, biasanya kan wonten ya. Masalahnya beliau itu lebih tahu daripada kita. Kurang ngerti piye jenenge Ibnu Hajar Al-Asqalani niku sing nyarai Sahih Al-Bukhari. Kitab Sahih Al-Bukhari disarai kalian panjenenganipun Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani kondang jenenge Fathul Bari.
Fathul Bari niku karangane Ibnu Hajar Al Asqalani sami kalian sing aran niki nggih. Kitab Munabihat Listiqdadi Yaumil Ma'ad. Terus kemudian kitab Ibnu Hajar Al Asqalani sing Munabihat niki disarai kalian nih Imam Nawawi Banten. Jadi wis ora usah khawatir engko riwayate piye ngoten nggih. Ora usah khawatir. Beliau insya Allah lebih tahu, di kredibilitasnya terjaga dengan adanya beliau mensarai kitab Sahih Al-Bukhari, Fathul Bari ini. Ada Fathul Bari ini kitab sarah yang dipakai nenggone seluruh penjuru dunia ngoten lho. Jadi insya Allah mau tamat tetepan. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ini pembukaan ya. Sing halaman 4 sing terakhir gini. Wa ana al-ana uritu at-tabaruka bi idyani hadisaini syarifaini jalilaini. Sekarang saya ingin bertabaruk dengan mengetengahkan kepada jenengan sedaya memulai dengan dua hadis yang mulia. Sing halaman gangsal. Fal hadisul awal, fal hadisul mangko utawi hadis al awal kang awal. Iku ajazani paring ijazah ing ingsun bihi kelawan hadis sapa al-alamah Syekh Muhammad Al-Khatib Asami. Al-alim al-alamah Syekh Muhammad Khatib Asami, Suma al-Madani al-Hambali. Wa utawi Syekh Muhammad iku Ibnu Utsman bin Abbas bin Utsman. Ngan masayikhihi saking gurune Syekh Muhammad muttasilan khale muttasil, sanadnya bersambung. Ila Abi Dzar Al-Ghifari, ila Abi Dzarrin Al-Ghifari, temeka maring Abi Dzar Al-Ghifari. Niki sahabat yang menerima hadis ini saking Kanjeng Nabi, Abi Dzar Al-Ghifari. Abi Dzar Al-Ghifari ini seorang sahabat yang luar biasa. Abi Dzar Al-Ghifari ini seorang sahabat yang memang luar biasa. Enak kalam beliau yang sangat dicatat ya. Lau anna sohibal mangzil yad'una fihi lamalaknahu amti'atan. Seandainya mereka yang punya rumah, seandainya yang punya rumah, yang mempunyai rumah ini niku menginginkan, maka saya akan memenuhi rumah ini dengan perhiasan. Kok Gusti Allah niku ngersakake maksudnya sing di omah sinten? Gusti Allah mboten jenengan, ngoten lho, mungkin salah tompo. Sing di omah Gusti Allah. Lau anna sahibal manzil yad'una fihi lamalaknahu amti'atan. Seandainya yang memiliki rumah ini menginginkan, maka saya akan memenuhinya dengan perhiasan. Walakin nahu yuridu naklatuna minhu. Tetapi dia sing mempunyai rumah niku gak ngersakake ngono kuwi. Sing duwe omah niku pengene aku mindah perhiasan tersebut, ngoten. Ora tak dekek ning gone omah, tapi tak dekek ning gone niku kalame Abi Dzar Al-Ghifari sing kondang. Nah, pemikiran Abi Dzar Al-Ghifari sing kondang. Jenengan wis rasa nglakoni iki ora bakal iso. Tak critani tok ben ngerti ngoten nggih. Wa kana yara tahrima idkhali ma zada ala nafaqatil yaum. Abi Dzar Al-Ghifari itu seseorang yang berpendapat tentang keharamannya mengambil tambahan untuk nafkah hari ini. Maksudnya ngeten. Jenengan nafkahnya kira-kira dina iki cukup pira? Nggih. Pamane jenengan cukup 20.000. Kok jenengan ngambil lebih dari 20.000? Niku nek menurut Abi Dzar Al-Ghifari dianggap haram. Saged ngeten niku jenengan. Awal itu saat kae kena gue susu, kena somben. Orang tua somben nggak susu dari subuh, ditinggal sowan. Nah, Abi Dzar Al-Ghifari itu. Jadi beliau orang yang berpendapat wakana yaro tahrima idkhali ma zada ala nafaqatil yaum. Beliau orang yang berpendapat tentang keharaman memasukkan mazada turahan nafkah hari ini. Nah, hari ini turah ya berarti itu bagian berarti bagiannya kawulane Gusti Allah sendiri terus dikekne. Ya niku saged ngoten niku.
Niku sahabat Kanjeng Nabi niku modele ngoten niku. Nggih. Jenengan salah sampeyan ngono, ora ngarai jenengan cukup ngerti mawon hebat lho. Karo jenengan itu ben ngerti ternyata nyampe kok sahabat itu bakal luwih mulya afdhalu qarni. Ngoten nggih. Dadi saapi-apike kurunku kurune Kanjeng Nabi. Bar kuwi terus kurun sing nyandingi kurune Kanjeng Nabi kurune sahabat. Nyampe kok sampai sahabat itu berada keafdalannya di bawah keafdalan kurune Kanjeng Nabi. Anjen modele kaya ngoten kok, ngoten lho nggih. Panjenengan ngerti para Kanjeng Nabi, masa Kanjeng Nabi wis ngoten niku. Lah Kanjeng Nabi niku wong ora tau salah, mesti bener. Ya, mesti bener. Sekaligus ini pembuktian nek Nabi niku bener-bener Nabi. Nek Muhammad niku bener-bener utusan. Jadi apapun yang dikatakan, apapun yang didhawuhkan mesti ora ana sing salah. Ngoten lho. Ora kurang mulya piye? Nek wong kok pendapatnya ngantek kaya ngono. Kok jenengan kok arep nglakoni mikir ngoten niku paling ora tau gitu. Nggih. Arep nglakoni mikir mawon ora opo ngoten niku. Tapi cara Ghifari ngoten. Wa kana yara tahrima idkhali ma zada ala nafaqatil yaum. Abi Dzar Al-Ghifari. Sampeyan jenengan wis rasah nyontore, tak yakin jenengan wis rasah nyontore tak. Golek ibadah sing liya sing enak mawon ngoten nggih. Ora sampe melok Abi Dzar Al-Ghifari, pokoke jenengan cukup ngerti ngoten mawon. Nyangka kok sahabat itu dianggap lebih mulia daripada kita yang kurun hari ini. Ngoten lho. Sebab sahabat niku lho lakone niku modele kaya ngono. Terus nek cerita wa kana ar-rajulu yadkhulu alaihi fayuqallibu basarahu fi baitihi fala yajidu fihi syai'an min amti'atid dunya. Ana wong lanang ndayuh nang gone omahe Abi Dzar Al-Ghifari. Nek mripate mubeng ngeti jero omah. Lha iki omah blong-blongan ra apa-apa. Plus jero sahabat Kanjeng Nabi sing kondang. Nggih, kondang Abi Dzar Al-Ghifari niku. Nggih, kondang ngalime, kondang riwayate oke. Tapi biasa nek wong mlebu ning omah ini jebule omahe blong-blongan ra ono apa-apa. Ra ono apa-apane. Fala yajidu fihi syai'an min amti'atid dunya. Dia tidak menemukan sesuatu pun perhiasan dari perhiasan dunia. Nek Abi Dzar Al-Ghifari. Lakon ngoten niku ya ora sampe keliru, ngoten lho. Pokoke cukup ngerti mawon nyangka para sahabat niku kok luwih utama timbangane gurune awake dhewe. Sebab napa awake dhewe ora mungkin arep ngoten niku wis kangelan. Ya nek sing alhamdulillah ngoten mawon nggih. Tapi serasa jajal ngoten. Engko diwaca wong malah perkara sampean malahan. Ngan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saking Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fima ing dalam hadis yarwihi kang riwayatake sapa Gusti Nabi sallallahu alaihi wasallam ngan robihi saking pengirani Gusti Kanjeng Nabi azza wajalla. Kala dawuh sapa Allah taala. Dawuh Allah taala niki jenenge hadis qudsi. Ya ibadi ini haramtu dzulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tadzalamu. Ya ibadi kawula ingsun ini temen sepuluh ingsun iku haram tu ngaramake ingsun adzulma ing zalim ing pepeteng ala nafsi ing atase zat ingsun wa ja'altu lan dadekake ingsun ing zulma bainakum ing dalem antarane sira kabeh muharraman ingkang den haramake fala tazalamu mongko aja padha zalim-zaliman sira kabeh. Ya ibadi kawula ingsun kullukum utawi saben-saben ira kabeh iku zalim kesasar ilaman angin wong hadayatuhu kang paring hidayah sapa ingsun ingman fastahduni mongko amrel hidayah sira kabeh ing ingsun ahdikum mongko paring hidayah sapa ingsun ing sira kabeh. Ya ibadi kawula ingsun kulukum utawi saben-saben ira kabeh iku jaiun wong kang luwih ilaman kejaba wong atamtuhu kang paring dahar sapa ingsun ing man fastat imuni mongko amrel daharan sira kabeh ing ingsun utimkum mongko paring daharan sapa ingsun ing sira kabeh.
Ya ibadi kawula ingsun kulukum utawi saben-saben ira kabeh iku aring udo ilaman angin wong kasautuhu kang apa jenenge nglambeni sapa ingsun ing man fastat suri mongko amrewa pakaian sira kabeh ing ingsun aksukum mongko paring pakaian sapa ingsun ing sira kabeh. Ya ibadi kawula ingsun innakum temen setuhune sira kabeh iku tukhtiuna keluputan sapa sira kabeh bilaili ing dalem wektu bengi wa nahari lan rina. Awakmu kabeh iki gaene gawe dosa, bengi ya gawe dosa, awan ya gawe dosa. Bengi ya rasan-rasan arep turu rasan-rasan, awan ya ngono, cangkruk titik ya rasan. Wa ana utawi ingsun iku aghfiru ngapura sapa ingsun adzunubka ing pira-pira dosa jami'an hale sekabehane fastaghfiruni mongko amra pangapura sira kabeh ing ingsun aghfir mongko ngapura ingsun laku maring sira kabeh. Ya ibadi kawula ingsun innakum temen setuhune sira kabeh iku lam tabluhu ora bisa nekake sapa sira kabeh dzeri ing bahayake ingsun fatadzuri mongko aja gawe bahaya sapa sira kabeh ing ingsun wala tabduhu lan ora nekake sapa sira kabeh nafi ing manfaati maring ingsun fatang fauni monggo ya ora usah gawe manfaat ngoten lho nggih rasa gawe manfaat kanggo aku maksudnya ngamalmu kanggo awakmu dhewe kanggo awakmu dhewe ora usah aneh-aneh. Ya ibadi kawula ingsun law ana awalukum lamun to temen setuhune wong-wong awal sira kabeh wa akhirakum lan wong-wong akhir sira kabeh wa insakum lan menungso ira kabeh wa jinnakum lan jin-jin ira kabeh iku kanu ana sapa kuwi kabeh ala atqaqal birajulin ing atase luweh takwa-takwane atine wong lanang wahidin kang siji minkum saking sira kabeh mazada ora nambahi apa zalika mengkono kanu ala atqaqal birajulin iku wae fil mulki ing dalem kraton ingsun sayan ing suwiji-wiji. Ya ibadi kawula ingsun lawa ana awalukum lamun to temen setuhune wong-wong awal ira kabeh wa akhirakum lan wong-wong akhir ira kabeh wa insakum lan menungso ira kabeh wa jinnakum lan jin-jin ira kabeh iku kanu ana sapa kabeh mau ala afjari qalbi rajulin ing atase luwih lacut-lacute atine wong lanang wahidin kang suwiji mana koso ora kurang mana koso ora ngurangi apa dalika mengkono-mengkono mazkur min mulki saking kraton ingsun sayan ing suwiji-wiji. Ya ibadihi kawula ingsun law ana awalukum lamun temen setuhune wong-wong awal ira kabeh wa akhirakum lan wong-wong akhir ira kabeh wa insakum lan menungso ira kabeh wa jinnakum lan jin-jin ira kabeh iku kono padha jumeneng sapa kabeh mau fi syaitin ing dalem dhuwur wahidin kang siji fasa alune nguri padha njaluk sapa kabeh mau ing ingsun fa'at itu mongko aweh sapa ingsun kula insanin ing saben-saben insan masalah tahu ing penjalukane insan ngono ki mau mana koso ora ngurangi apa dalika mengkono-mengkono akta itu kula insanin masalata mima saking perkara ngindikan ing dalem sanding ingsun ila kama yang kusu angin kaya olahe ngurangi apa al-mihyatu dom ida udkhila nalikane den lebokake apa dom al-bahra ing segara. Jadi seandainya wong-wong ki mau nggih kabeh wong awal, wong akhir menungso jin njaluk ning gone Gusti Allah ya. Terus kabeh sing njaluk niku diwahi karo Gusti Allah. Apapun yang diminta diberikan nggih. Niku Gusti Allah ora bakal kurang keratone. Lah ngabulne iki mau nisbate mung kaya dom nalikane dilebokne ning gone segara. Dom dilebokne terus diangkat. Tetesane liya lho. Sing netes niku lho. Niki wis kena kanggo ngabulne sing njaluk sak mumban niku wae. Nggih, niku nek Gusti Allah niku ngoten niku. Lan kan kaya ini kan napa dongane pun Gusti mungkin kula mboten ahli kangge meraih rahmat kawalasane
panjenengan. Tapi kula yakin rahmate panjenengan iku mesti bakal teko teng kula. Ini dipahami. Mungkin kula mboten ahli kangge pikantuk rahmate panjenengan. Sebabnya kan cara persyaratan ya awake dhewe diwelasi piye lho. Jenenge wong niku nek brengkel kudune ya ora bakal diwelasi. Lah awake dhewe niku nek brengkel karo ora akeh lah. Salat yang brengkel, sedekah yang brengkel, kan sedekah siri corona ora rame-rame ya padahal brengkel, piye sedekah ora rame-rame, kondangan gak rame-rame kan gur kon ider tok. Lha padahal jane kan bener sing pundi jane. Ya ta? Lah jenenge sedekah niku wa rajulun yatasaddaqu biyadihi yumna. Wong lanang sing gelem sedekah dengan tangan kanannya sampai tangan kiwane orang ngerti. Tapi jenengan kan bener ngoten iku. Enek Covid ora oleh kondangan rame-rame. Nek kondangan butuhe nek jenengan sedekahan, masak diwane tangga-tanggane. Mungkin aku jenenge malah hebat to. Nggih mboten. Ini status niki wae. Tapi kira-kira wong kene jeneng mboten. Greng. Aku kondangan nek Allah. Ngoten lho. Jadi pola pikir ngoten iki tidak usah langsung ngoten niku saya. Awake dhewe Surabaya ngoten niku. Surabaya ngoten niku. Sing ngoten niku pun wong ae. Dadi awake dhewe sik iso guyu. Tapi ancen ngoten niku awake dhewe niku pola pikire seruwet-ruwet ngoten niku, guys. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Ya ibadi kawula ingsun innama hiya angin pasti menunggu matur iku akmalukum usiha ngitung sapa ingsun ing amal lakum krana ira kabeh sema wafikum nuli sapa ingsun ing niku ing sira kabeh iya hana ing mengkono amal faman wajada faman mongko utawi sapane wong iku wajada nemu sapa wong khairan ing kebagusan falyahmad mongko becik apa iku jenenge mujiya sapa man Allah ing Allah. Wa man utawi sapane wong iku wajadan nemu sapa man ghaira zalik ing liyane mengkono-mengkono khair fala yalumana mengko aja ngumpat-ngumpat sapa man ilan nafsah kejaba awak dhewe ne man niku wau. Nggih. Lah niku nggih. Kula bolak-balik matur nggih. Mang corona ini luar biasa. Corona ini luar biasa. Nggih, jauh dari kita melihat bahwa itu konspirasi atau bukan, tapi hikmahnya niku tetap mawon luar biasa. Ngoten. Di antaranya gini, kita benar-benar diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala jane kudune awake dhewe iki piye to. Ngoten. Kita benar-benar dilihat sesuatu niku ya wis intine pripun. Nggih, intine pripun. Disederhanakan. Nggih. Contohnya kalau niku wae bab kondangan niku wae nggih. Nek ora ana kondangan wong-wong gremeng. Masalah wong arep sedekah ora diujukne ora apa nih. Lha padahal jenengan niate ora wis teko ngene Gusti Allah. Tapi jenengan kan ora marem. Nek wong ora krungu lek jenengan iku sedekah. Lah sing garae ruwet iku urusane jenengan marem karo ora niku lho. Nggih. Gitu. Urusane malah ruwet. Nggih. Wis gak marem blas wae. Lah malah aneh-aneh gitu. Marem-mareman terus akhirnya napa ngakekoi bapake sing wis meni. Masya Allah seru wetok wis iki. Nggih. Wong ngakekoi bapake sing wis apa ora ya lah tapi malah lucu ngoten mawon ngoten lho. Seru wetok isine pokoke. Ya ngono wis dadi belas sedekah ning ngono ayo padha ae ngoten lho nggih. Serasa aneh-aneh. Tapi kan awake dhewe kulinane acara niku nek ora wah terus akhirnya menarik uang niku manus ora marem lewat lho akhirnya. Nggih. Seru tok. Nggih. Mbak iki. Bismillahirrahmanirrahim. Wes kowe cerita tok manggo lantok mawon niku nggih. Karo angen-angen. Ya ibadi ini haram dzulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tadzallamu. Niki ngaten nggih. Kabeh nggih urusan ubudiyah. Madaru syara'i. Jadi perputaran syariat apapun yang dibawa karo Gusti Nabi. Nggih. Nek jenengan angen-angen mungkin balike hanya kepada dua hal. Nggih. Balike hanya kepada dua hal. Yang pertama, ma'rifatul khaliq jalla wa ala wa wasafahu bi sifatihi la'iqati bi jalalih. Mengetahui tentang
Sang Pencipta, kemudian memberikan sifat yang pantas untuk diberikan kepada dia. Itu yang pertama. Yang kedua, ma'rifatul mayyidhihi subhanahu wa ta'ala wattaba'ud amala yardobeh, mengetahui apa-apa yang dia ridho agar kita dapat menjauhi dari sesuatu yang dia tidak ridho. Nih, isinya gimana nih kok? Yang pertama, mengetahui kekuasaannya Gusti Allah. Sing kaping pindho, mengetahui apa-apa sing Gusti Allah ridho, apa-apa sing Allah Ta'ala ora ridho. Niku isine syariat nggih namung niku to. Nggih. Ora mung isine syariat, isine dunya akhire nggih niku to. Nggih. Jenengan nyangka dikeki nyambut gawe ora penak. Ya ta? Nyambut gawe wis buka wong wis bakul budale peteng lek masak ora eram-eram gak mulih kanggo duit. Tahu mboten kira-kira tekan bakul. Ya ta? Nyangka sampai ada hal yang seperti itu. Wis budal kesel-kesel direwangi budal nyambut gawe mulih ra oleh bayaran, nyampe sampai seperti itu. Gusti Allah mengarep ngetokne, gitu. Sing bener iki aku dudu awakmu, ngoten maksudnya. Yang sehingga dengan itu kita tahu bahwasanya apapun yang kita lakukan, apapun yang napa jenenge, awake dhewe ngamal tumandang gawe, niku pada akhirnya prosentasenya sangat kecil dibanding dengan kekuasaannya Gusti Allah. Tapi awake dhewe dene kuwi bolak-balik kuwi masalah mikir kuwi wae. Nggih. Kuwi masalah jenengan sakniki nggih mamane nggih nyambut gawe. Niki sing gawe nyambut gawe. Mas Pur barang gak kena, Mas Pur jane kena Kang Sono gak kena contoh nggih. Mas Pur napa jenenge Kang Mas Joko kena contoh. Senin budal, Selasa budal, Rebo budal, Kamis budal, Jumat budal, Sabtu bayaran. Napa duit bayaran niku iki hasil kula laku nyambut gawe napa rezeki sing ngene Gusti Allah? Iki bayaran nyambut gawe apa rezeki sing Gusti Allah? Berarti nyambut gawe mulai Senin sampai Sabtu, kemudian Sabtu napa duit. Niki duit ini lho, nggih. Iki upaya lagi nyambut gawe selama 1 minggu napa rezeki sama gene. Masalahnya nek ora dibayar itu mesti takok bayar aku lagi nyambut gawe seminggu ki ndi. Ngoten lho. Masalahnya nek dibayar terus takok. Opakku lagi nyambut gawe seminggu ki. Nggih lho. Nek padahal nyambut gawe awake dhewe niki wae dibandingkan dengan kekuasaan Gusti Allah, campur tangan urusan kekuasaan Gusti Allah nenggone oleh awake dhewe nampa bayaran ketika Sabtu ini kira-kira kan ndi? Nggih. Awake dhewe budal nyambut gawe, paling nyambut gawe namanya cah bangunan yang garap apa sing perlu. Nggih lho, nyambut gawe ini hanya sebatas itu. Lah campur tangannya Gusti Allah nenggone awake dhewe iso bayaran dina Sabtu itu. Nggih. Mulai sampai wong sing nanggap awake dhewe sing akan nanggap sinten Gusti Allah. Mulai awake dhewe diwehi sehat iso budal sing wehi sehat jelalah keluargane awake dhewe yo apik ae ora cengkreh ora nyampe sehingga ketika kita berangkat nyambut gawe atine penak sing gawe sinten. Soalnya kalau cengkreh kira-kira nyambut gawe terus berak-berak sampai dipecat gak situ lah ya. Ngomong itu dilalah dikeki kondisi alam yo bersahabat yo pena orang nek gempa apa ra iso kira-kira dengan nyambut gawe ujug-ujug terus nek gempa iya ta saged mawon. Jadi campur tangannya kekuasaan Gusti Allah lebih banyak daripada oleh awake dhewe budal nyambut. Tapi bisa bayaran awake dhewe muni iki opahku. Iya kan? Lah pola pikir ngoten niku lho. Nek kudu awake dhewe harus siap berubah. Harus siap berubah. Dan dipikir iki pokoknya rezeki dari Gusti Allah. Iki pokoknya rezeki sama ngene Gusti
Gusti Allah. Sebabnya apa? Madari gitu. Perputaran dunia ini tetap hanya akan membuktikan nek sing kuwasa sing gawe itu Gusti Allah. Tapi sarana jenengan itu menutup diri dengan mengatakan iki opah bayar aku, sehingga jenengan ora iso ndelok nang ndi kekuasaan Gusti Allah. Betul maksudnya? Gitu. Sebabnya awake dhewe wis nutup awake dhewe wis ditutup sehingga kita tidak akan jenenge wong ditutup kan akhirnya malah gak iso ndelok. Ngaten. Tapi kalau jenengan ora paham, ketika jenengan tidak paham tapi jenengan tetap terbuka, gak berpendapat bahwa aku jane gak paham, iki jalur piye. Tapi aku yakin lah iki pokoknya rezeki sing Gusti Allah. Dudu lagi nyambut gawe. Insyaallah Gusti Allah pengganti duduh nih. Iki lo campur tanganku, iki lo campur tanganku. Yang akhirnya ketika jenengan ngerti niku wae, jenengan bakal ngrasakne jeneng wae jebule lah awake dhewe budal nyambut gawe iki hanya persentasenya hanya sangat kecil dibanding campur tangane Gusti Allah ning gone rezeki sing awake dhewe napa ning gone dina Setu niku wae. Niku gak hanya syariat kabeh kehidupan niku bakal ngoten niku. Jadi yang pertama nyampo enek kejadian seperti ini agar kita mengetahui tentang Sang Khalik, agar kita mengetahui kekuasaane zat sing wis agawe ning gone awake dhewe. Ada enggak? Niku yang pertama. Yang kedua, balike ben awake dhewe ngerti apa sing Allah ridho, apa sing Allah gak ridho. Sehingga awake dhewe sing ridho iso nglakoni, sing Allah gak ridho awake dhewe iso ngedoi. Urusane ki namung niku tok. Ya, nyangka dengan kenyambut gawe. Sebabnya Allah ora ridho nek jenengan iku jane nglarani makhluke Gusti. Lah jenengan wis rabi akhire diwajibke nafakoi. Kan ngoten niku. Niku ridhone Gusti Allah. Sebabnya jenengan ben orang nglarani ning keluarga. Tapi ya di antara rezeki iki mau ana sing hake Allah Taala diwehne kawula sing sakliyane jenengan. Dadi jenengan iku gur lantaran. Mulane ana kaul ora bakal mlebu swarga wong sing waret tanggane dulu. Ngoten lho. Dadi madari kan ngoten iki. Perputarane kan namung dua niku. Karena jenengan nangen-nangen bab napa kemawon mengke akhire balike namung iki wae. Wong dunia niki wae eneke apapun yang terjadi niku namung sanurihum ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Aku bakal ngetokne, aku bakal memperlihatkan ayat-ayat tanda-tanda kekuasaan saya. Ayat-ayat tanda-tanda ini ya wae. Apapun yang terjadi di dunia ini tondo. Jenengan mungkin melakukan suci perkara tapi jenengan niku wae ora krasa jenengan niku didadekne dalil, didadekne ayat karo Gusti Allah kanggo wong liyane. Jadi apapun yang jenengan lakukan niku jenengan niate ngamal. Tapi secara tidak sengaja jenengan itu janjian secara tidak tahu atau tidak sengaja secara jenengan tidak tahu jenengan itu digawe ngono kuwi niku Allah Taala arep nuduhke nang gone kawulane sing liya. Wo nek wong ngene bakale ngene. Wo nek wong ngene bakale ngene. Ngoten niku. Sanurihum ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Apapun kejadian yang gone dunia niku mung bukti, mung ayat sehingga kita tahu. Ngoten lho. Wah sing gawe Gusti Allah. Ngoten niku. Wah iki enak sing gawe sapa? Gusti Allah. Sampai kapan hal seperti itu terjadi? Hatta yatabayyana lahum anahul haq. Sehingga jenengan itu sakit merasakan bahwasanya jebul sing bener niku Gusti Allah didawake dhewe. Ngoten. Ya semacam niku wae. Nggih. Akhir kan malah awake dhewe ngerti gitu. Oh sing bener Gusti Allah dengan adanya Covid. Walaupun awake dhewe grundel. Wong nyatane ketika ana Covid awake dhewe justru iso ngamalke sedekah bisik. Ra ketang pisan-pisan.
Sebabnya nek pas wakaf jenengan ora pantes terus ngoten niku sedekah terus diberi tok ora diizinno ora pan. Jadi jenengan kan ditulungi oleh Gusti Allah. Ngoten lho. Ben tau nglakoni niku wae. Nggih. Tapi ya mau ben jenengan niku iso ngalir jebule sing bener Gusti Allah dengan adanya Covid. Terakhir jam-jaman ngamal napa jenenge sedekah iku kudune ya ngene. Ngoten. Senajan itu tidak menutup kemungkinan potensi-potensi rusaknya ngamal bisir ini belum tentu apik loh, ya kan? Ngamal bisir ini belum tentu apik. Sebabnya kemungkinan nenek takabur. Aku ora kaya kancane aku kaya bisiri butuh tak kakekne tok sepanjang le HP aku karo wong-wong. Iya. Ya kan? Tapi potensi rusaknya tetap mawon kan? Ora kok ngamal di sini dulu terus ngamal sing apik dhewe ya mboten tapi potensine nek potensi ngamal di sini nggih niku insyaallah luwih akeh apike tapi jam-jame ora kok selalu apik ya mboten. Lah madar ku mau perputaran niku wau nggih niku diterangke teng kene hadis niki sangat kental sangat jelas terlihat dari napa jenenge hadis sing awake dhewe maca niku wau nggih. Ini haram dzulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadzalamu. Aku ngaramke zalim ning gone awakku dhewe. Awakku ora oleh zalim senajan karo makhluk. Ya. Nek Gusti Allah mengharamke zate dhewe untuk zalim. Lah mulane awakmu ku mau makhluk karo makhluk ya aja zalim-zaliman. Ini Gusti Allah ngetinggalke tenggene awake dhewe napa mayurdihi apa yang Allah ridho ya kan Gusti Allah ridho lah awake dhewe kan bolak-balik sampe lho termasuk rasan-rasan musuhi kancane nyifat apa jenenge sing napa jenenge namung adu-adu ngoten lho isine lak zalim-zaliman isine nggih menang-menangan ya isine zalim-zaliman. Ya ibadi kulukum jalur ilaman hadai ibu fastahduli ahdikum. Awakmu kabeh kesasar. Kejaba wong sing aku paring pitutu. Jadi iki cara bahasane Yasin ini mulane sing kala iki ngoten iki. Niki langsung teng mriki diterangke ngene iki. Nah Yasin kan ngoten iki sawaun alaihim a'angdartahum am lam tunzirhum la yu'minu. Wong-wong kok nasihati kok elekne utawa ora bakal padha sifat dasar menungso niku layu minun ora iman ora percaya lah kok anak wong iman sebabnya iki nggih ilaman hadai tuh kejaba wong sing aku paring hidayah lah nek anak wong iman iku murni hidayah sing ngene Gusti Allah ora kok kula sing gawe ceramah terus akhire ngomong melu mboten kadoyan ya kadang murni niku hidayah saking Allah. Inna hudallah wal huda. Pituduh Gusti Allah niku lah sing diarani pituduh. Ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi ini kok enek wong bar oleh pituduh, ya. Kok enek wong bar oleh pituduh wala ini tata ahwa ahubadal ladhi ja'aka minal ilmi malaka minallahi miwali wala nasir. Jenengan berdituduh ning Gusti Allah kok jenengan niku wae ora manut pituduh niku wae jenengan niku terus akhirnya manut hawane nggih niku terangke nyangkul wong niku ngaji kok setengah-setengah dielingnya angel niku nang nasir Quran ngoten niku nggih wala ini ta'ahwa ahli ba'dzallati ja'aka minal ilmi malaka minallahi miwali wala nasir. Ketika pituduh karo Gusti Allah kok dhewe niku wae merotol pituduh kemudian dhewe niku mengikuti hawa nafsunya alah jebule dadi santri ora enak blas ya kurang ngene-ngene tok terus akhire merotol wong ngono kuwi bakale angel oleh pituduh nggih malaka minallahi miwali wala nasir. Tapi Gusti Allah ya ora nulungi terus wali ora nek sing napa jenenge miwali wala nasir sing nulis gak enak lah pokoke mulane niku wae niku lek enek wong kok karo oleh pituduh terus mrotol nggih niku biasane ring-ringane
angel cara bahasane jenengan telo digodhog ndagel. Jadi mateng ra mateng entah. Dewe ngoten iki. Ya terus ngoten. Murni hidayah sama ngene Gusti Allah. Niki sing nuduhne napa? Ma'rifatul khaliq. Jadi mengetahui nek sing gawe niku Gusti Allah. Madhare riya lho perputaran niku lho. Nggih. Jadi apapun yang terjadi ning dunia niku ilmune mung loro. Nek bukan untuk mengetahui Allah sebagai khaliq, mesti bakal nerangake apa sing diridani Allah ning gone kawula. Niku mesti. Lah, mungkin protokol-protokol niki wae, hadis-hadis niki wae. Balike nek mboten tenggene mengetahui khaliq, ya iku ngamal sing diridani Gusti Allah. Monggo diwaca dhewe nggih. Ya ibadi kulukum ja'i ilaman at'amtuhu fastaqimuni at'imkum. Niki nggih nerangke tentang lek sing kuwasa niku Gusti Allah. Ma'rifatul khaliq. Ya ibadi kulukum arif ilaman tasawwur kabeh nggih. Sak mengisor mungkin bakalan nerangke ma'rifatul khaliq. Niku madarus syariat, perputaran syariat nggih niku bakale akan kembali ke dua hal tersebut. Nek ora untuk mengetahui Allah sebagai sang pencipta, mesti bakal nerangake apa-apa sing Allah ridho dilakoni menungso, apa-apa sing Allah ora ridho dilakoni menungso. Nek Allah ridho dilakoni, nek Allah mboten ridho ya awake dhewe kudune ngedoni. Itu pasti. Hal seperti itu mesti ngoten niku. Nggih. Niku gampang asine nilakne. Delok dunya pun kejadian tenggene dunya pun pada akhirnya nggih ngoten niku. Nggih. Makanya jangan sampai awak diri menutup diri, potensi tertutupnya diri kita dari melihat kekuasaan Gusti Allah. Contohnya apa? Gini kualu, ini bayar aku. Berarti kita menutup diri sebenarnya potensi campurnya kekuasaan Gusti Allah mengguni apa sing awak diri nompo. Lah ketika kita sudah menutup diri seperti itu, awak diri ora bakal iso delok. Ngoten lho. Masalah awak diri wis nutupi awak diri. Ngoten. Tapi najan ora paham nek awake dhewe membuka diri, awe yakin. Senajan aku ora ngerti tapi aku yakin nek iki mung rezeki sing nggone Gusti. Bakale Allah Taala nutup gitu ngene tiyang iki wae. Dituduh nggih. Nggih. Ternyata bener. Nek iki mung rezeki sing nggone Gusti Allah. Ternyata perannya aku nyambut gawe ini hanya sekian persen untuk menghasilkan apa sing tak tampa dadi rezeki hari ini. Ngoten niku. Ya, Mbak Bilih niku nggih. Mugi-mugi Allah Taala paring manfaat tenggene kula panjenengan sedaya. Astaghfirullahaladzim. Akhirul qawli hadza wa la ilaha illa anta. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.